Tontonan iki mawa tatanane apik dadi tuntunan. Iya. Supaya wong manunggal iso le tuntunan teko tontonan ngomong sing apik. Kok nunggal kok mbok wurukno nang klobok iki lho. Apik. Rumangsamu. Apik kok. Makane ku apik kok. Iki gremoe klobok ta ya apa iki? Aku sing ngitno, Cak. Panan, aku sing ngitno, Wan. Kan mlebu nang son ngene, mlebu nang son. Cak, lapo, Cak? Cak matamu ah. Delok potongane sekar banjare kaya ngene iki lho kok celuk cak iku lho sini. Celuk apa kate? Ngene lho Om. Apa? Ngene lho Om. Ju. Aku sing ngitno, sing penting gak ketok wong. Sing ngitno aku. Kon melo Pak Mulyadi ae. Nandi? Kon aman. Mumpung Pak Mulyadi saiki boto janggelik truk. Iya. Pak Mul. Iya. Iki kalau wonge kalau. Kalau. Tadi keket truk lho kon. Kok dadah iki lho dadah. Pak Mul, kok niku didadah gak gelem sih. Sawere Pak. Makane ana wong ngomong diwasno. Ayo kene Pak. Jare pokoknya melo Pak Mul. Asal. Menemben wong wedok iku nek kepengin persis kaya wong wedok ya, supaya ketok kemrungsung, sikilmu iku cukur wulumu lho. Ana wong wedok kok wulune ketel, Gak suka aku kon buka-buka wadine wong wedok. ya gak ngono. Swaraku diciwikno titik. Uang mek wulune ketel iku macem-macem gunane. Gunane apa? Alise wong wedok mek ketel Ya, iku apa? setia ndok wong lanang. Nek tangane mek ketel bumbone nyambel erek-erek cemplung dadi lan sedepe. Lah aku iki wong wedok sing sikile ketel. Mulane kon disebut Banci. Mek ana wong doleki aku, kok Wan kon lak koncoku, ambek rasa ya. So, ambek Wan. Keliru ya apa? kono to kene so. So. Yo. Mek ana wong doleki aku. Ya Dar. Oh. Yo to. Ya di. Aja mbok dudokno. Aku ditake-take Kon utang. goleki wong ta? Ditake utang. Timbangane kon singidan, alu wong kon singidan karo nyambut gawe. Aku botone dhuwit. Lah iya. Iki kok bayar meneh, bayar mekar. Sing penting oleh dhuwit. Oleh dhuwit. Kon nang kene ae tak jak nyambut gawe. Gak soro meneng tok dhuwit teko dhewe. Araimu ae kaya begal kok ngejak nyambut gawe aku. Nyambut gawe apa? Iki kok digawe media. Iya. Mama. Apa? Aku mbok dadekno wanita penghibur aku. Oh gak. Sopo sing gelem rupamu? Kon niku kepengin dadi LC, gak payu wong girap-girap delok kon. Kurang telaten. Potonganmu kaya lapangane manunggal kok. Wis rusak dibangun koperasi. Lho, Kaya kon sepi. Lah iya wis ngene. aku gak ngurus Ya. Mbak nyambut gawe ngerneti praut. Ya. Mbak nyambut gawe nang koperasi. Mbak begengek Sing penting oleh duit. toh ra enono. Wis meneng rene apa? Wis meneng nurut. Ayo. Aku kate mbok perkosa wong loro. Gak. Aku mbok perkosa wong loro. Gak. Semerkosa kon iku sapa? Aku kok mbok udani. Aku perkosa. Ada apa sih? Iki sing banci aku kok. Yo keliru. Meneng. Lapo? Iki apa? Iki gak cocok iki toh. Gak cocok ah. Gak cocok iku. Coplokane. Coplok. Sing iki lho, sing iki lho. Cari rasa kok nyopot e. Tarik ae. Iki apa sih isine apa sih? Susu, Cak. Oh, sosok. Susu kok atos ngene to. Lah yo. Sandalmu kurang get napuke. Ya apa? Aduh. So. Aku apa-apano iki? Wis meneng wae. Kok nak lodrek iku iso apen-apen ta gak gepuk apen-apen mbok tantem temenan iki lho. Bapak Saipul sampai kerenyeng ae. Wis meneng wae. Meneng wae, pokoke oleh duit. Kon butuh duit ta gak? Oleh duit. Iya. Meneng. Ya. Iki wis gak liquid, Rek.
Gak mati iki. Ketokane akeh tapi banyak. Ini ya Allah. Pakai kita kok. Gak. Mati sih ya, Sob. Aku enak berenang jero aman. Kok lapa mricone mbok unyet iku lho. Pak, melo pisan, Pak. Ayo, Pak. Kene lho. Kan rini yo sementing oleh Duwe. Duwe. Nyambut gawe apa iki? lho nggo. Aku kaya keracunan cumi ngene. Saiki iki akeh wong sing seneng rejeki instan. Iya. Rejeki sing teko dhewe, ya. Wong sing salah dalan ngono iku lho. Tok, kok gawe kathok bal-balan hari iki. Kon kate melok timnas ta? Ayo longgo. Logo. Penggaweanmu mek meneng tok. Kon meneng. Kon saiki tak dadekno reca. Ngene iki lho. Mek Ate pamong desa gak nyawer rugi iki. Anyang-anyangen. Ndi panitia iki? Pak. Pak Rini apa tulungan Pak? Aku dinyik-nyik Pak. Kon iku lungguh. Aja ngawur arek kok. Dikongkon lungguh angel kok are. Oh dikongkon lungguh tok kok angel aku. Lungguh. Gak nyambut gawe gak. Ojo, Dar. Darmanto. Iki tak ramute to. Lah apa aku kok mut? Mutuntumu kono. Kon tak ramut. Aku juru gemboke. Juru kunci. Ayo. Masalah rek. Juru kunci nek cilik nek gede gembok. Kon nang kene. Lungguh. Lungguh tok kon meneng yo. Ana apa ae meneng. Lah nek aku nglungguh setrum bongko goblok. Wong kaya babak. Kon lungguh nang kene. Wanto, Apa so? kon nang Pasar Boan ya? pasar keboan. Nang kono woro-woro. Ana reca tiban. Ngomong ngono yo. Recet tiba. Yo, reca tiban sing kait mumbul. Yo. Iya. Kayak ana promosi sing aneh-aneh ngono to. Tak woro-woro iso. Iya. Wong wedok sing gak duwe jodoh apa ku wis kongkon rene kabeh ya. Ki nyambut gawe. Apa? Nyambut gawe. Jadi apa mau? Kon dadi reca. Jare mau penari ular. Penari ular matamu ngono. Kon dadi reca. Nang kene kok ana wong njaluk apa kon meneng. Meneng aja obah. Ya. Berarti reca kula patung sih. Iya. Berarti patung ora gak iso ngomong. Gak iso ngomong meneng. Berarti aku iki kudu meneng ae. Meneng. Oh, gak ngomong. Kadek ngomong. Ngomong terus saya meneng. Loh. Tamu. Berarti ana tamu ku gale ngomong aku. Tangane yo. Oh, kadang-kadang bobole ayo. Aja disorong. Meneng lho, meneng. Kaplok iku. Oh, kok tak kaplok iku, meneng. Sampeyan kok suwe gak tau ketok nang ndi? Aku iku apa? Joke wis Gak melo. iki koyo ngene iki lho. Ora ngono, Cak. Iki koyo ngene. Wis ayo. Aku wingseng. Iki kaya Iki apa sih iki? niki namine reca tiban, Pak Gus. Ketiban apa? Ketiban botok. Reca tiban niku maksude mara-mara mumbul ana reca sing sekti ngoten niki. Ngoten lho. Iki reca koyo wong ngene. Istimewa iki. Udel ya apane? Udele kayak sumur. Cak, Apa? lah reca kok iso mlaku rono-rono ngene. Reca iki gak sembarang reca. Ketoke reca tapi duwe yoni, ngeluwi menungsa ngono. Kuwi menungso. Iya. Dadi keterak angin ngono kuwi, Cak. Lho. Iso mlaku rono mlaku rene. Iya. Oh, Ayo Cak, jajal dijojok ngono iso
glodong tak. Jajan, tak kok cari, jajan. Wah, Menengo reca. Sing penting oleh Duwe. duwe. Ki panitia yo gak ngekei duwe. Ah, menengo lho. Menengo lho yo. Ngomong tak tujak. Kon kok nang kene ana perlune apa, Dik? ini lho, Cak. Aku iki kan wis meteng enek lek 10 tahun. Iya. Lah terus marung ngono iki aku kok gak lahir-lahirno ngono. Iki yo ampun. Reca sok nyelutak. Kok sok nyelutak iki. Sepurane ketoke recae mari kena racun. Recone kok pintersan ya. Biyen reca iki mumbule iki bareng wong panen iwak. Oh. Mangane ndolek amis-amisan. Oh. Reca iki kaya kreco. Pandengen saya suwe lah kaya anake sapa? Kaya anake sapa? Kaya sapa? Kaya nek salam. Cak, Ya. iki recone lanang apa wedok, Cak? Recone, aku gak wani ngomong iki reca lanang apa wedok. Nek kon kepengin mbuktekno, deloken dhewe. Tak golek ya, Cak. Jalan. Sik gawakno tasku. Kalau udah tak bacok. Oh, reca kurang ajar. Cak. Le, Ya apa. reca iku lek sak tumonku ngono iki kan benda mati to. Benda mati. Benda mati. Dan tidak bisa bergerak to. Betul. Lah iki gak Apa? terus kok kembut terus marang ngono. Loro iku ya kembut. Lah sing sitok iku kok mara-mara trucuk. Oh, ana sing kembut-kembut, ana Iya, sing trucuk. marang ngono ngene lho koyo kate woh ngene. Trucuk. Oh. Pakai. Iya. Saya delok. Tasik gawan. Menengo. Loh, Menengo. nek kok iso jejeg. Lho, kalau lampun ngomong ah, niki reca tiban. Bener reca, tapi kelakuane tingkae ngeluhi menungso. Oh, Oke. menungso menantu. Sampeyan pun salah. Niki reca tiban sing sampeyan tingani niku senes manuk kali ndok. Lha apa? Pusaka niku. Niku pusaka. Pusaka. Lah kok padha karo tekku. Benten. Kacau. Niku benten. Nek nggon sampeyan kan gak kena diputel. Oh, Niki sampeyan putel iso balik dhewe. diputel to balik dhewe. Saged balik dhewe. So. Cak, putelen. Sapa ngerti kok? Ah, tak putele. Kok tak tunune. Alah, bau. Masih arane mengguri. Masih arane mengguri yo, tak odot teko mburi. So. Ya napa? Halah. Kayak salam. Nggih niki reca niki, mandine petung mandi niki. Cak. Napa Pak? nyatek? Ketoke nyatek padahal boten. Kato iki. Ya napa Pak? Ya napa? Bahaya apa ya? Nggonku dipelicek to remi. Aja iki lho, tak menengo. Yang penting oleh duwe. Berarti kudu njaluk ndok kene. Sampeyan duwe keluhan apa ae, kajat apa ae sampeyan njaluk nang Mbak Reca. Meneh wis keturutan, sampeyan duwe apa? Duwe masalah apa? Ayo. Aku iki lho kepengin ndang lairno, aku iki mau dioperasi ngono lho, Cak. Nek kepengin gak dioperasi sampeyan rene nggawa helm. Hah? Cek gak kena Oh, operasi. iya, emang kamu gak gawe helm? Ya apa helm? Jare kena operasi hari iki. Wah, ngawur ae. Lah, Bobotan iki 3 tahun. Aduh. maksudnya ya apa? Aku kepengin ndang lairan. Kepengin lahir normal. Iya. Gak sampai nang rumah sakit. Soalnya aku gak duwe bondo. Gak duwe duit. Gak duwe duit. Jarene bar ki mandi. Lho, mboten salah. Sampe nek nang kene cocok nggone. Sampai nang kene njaluk Mbak Reca, gak sampai sedina, 2 menit brol. Ngono ya? Berarti aku nyuwun nang kene. Sampe njaluk nang kene.
Ngomong apa? Salam, Waalaikumsalam, Barco. Apa karep sampean? Ngono lho. Assalamualaikum. Lho kok assalamualaikum kok dijawab sampean kok. Piye? Assalamualaikum iki nek wong padha-padha Islam iki nang keliru. Ya apa? Salam. Oh, ngono. Salam, Waalaikumsalam. Salam. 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 Kacau. Ya wes. Loh, anak iso nangis. Sampeyan jalo. Durung weteng nangis. Iku suarane anak sampean, durung apa-apa wis nangis kepengin metu arek iki. Heeh. Tajane kene. Salamkum salam. Nyai Danyang kaki Danyang Danyange wong sak Indonesia. Kakean. Sa Indonesia teko kabeh rempek ngekeki panganan. Ngentut aku. Mangan Nyawer ae enggak ngentuti kancane. apa recane tantun. Ini aku malah balik nih mana? Baleni gak apa-apa. Kalau anakmu katanya metu projo. Loro. Lho iya balik maneh. Oh, alah kebatut. Disetrum lho. Ayo sing temen sing kusuk sampean niku. Lah kate kusuk piye lho bojoku garai ayo. Ojo digare Pak Gus. Ayo. Nyai Danyang kaki Danyang sing bau reksa. Kula aja ngentut, aja janget ngene to. To Dermanto. Lho baleni maneh. Baleni. Nyai Menengo. Danyang kaki Danyang sing bau reksa, kula nyuwun nang gagaki lahiran. Lah masih kula niki kan kepengin selak roh anakku iki lanang apa wedok. Terus elek apa Cuk, ganteng. kakek cocok, Bu. Terus masih arek iki kok lucu to ora? Ngono lho, Mbah. Brebeken aku. Menengo. Aku kok dijancuk-jancuk. Aja akeh-akeh njaluk apa karepmu ngono ae lho. Lah, Cak. Heeh. Recone kok iso muni jancuk-jancuk. Ketoke meso, iku Yoni. Oh, Yoni. Yoni. Berarti suatu keberkahan. Yo, barokah iku. Jejeran. Jejeran. Ngono ya. Gak ngalih. Kula kepengin dah. Kok kate ketutan kon. Kok kate ketutan kon. Ah, jembeke. Meneng aja obah. Kok dijajari kok iso. Meneng. Ayo sampeyan jalo. Mbak, kula kepengin ndang lahiran. Aku serak kepengin roh anakku lanang apa wedok. Ganteng apa ayu? Jawaban, Mbak. Aku suwe-suwe cureken. Meneng brebeken. Yes, meneng ae. Mbakmu. Ngono gak gawa kembang ngono lho. Kok kembang? Biasae badokane iki kembang. Nek rada alot sampeyan sogo kali kembang. Nah, ngoten. Mbak Danyang kaki Danyang, kula kepengin ndang lahiran. Aku serak kepengin roh anakku iki lanang apa wedok. Mbak. Woi, Gak gampang ngaur. nyala. Gak dodok kan. Banyak desa lahiran iki. Danyang panunggal jale listrik kula nyuwun panduka kali panjenengan. Dene boten kula boten 3 tahun boten lahir. Ya napa kados lahir? Muni. Kok nyotot. Ketoke tumus, ketoke dijabahi. Sampeyan delok, recoe langsung teles. Ngeten iki berarti pun kabul kajat sampean pun. Kabul. Jelas. Aku tak melayu. Derenya. Mboten usah wedi. Oh niki reca mboten saged lapo-lapo. Aku kan wis donga. Heeh. Wis nyiram kembang. Nggih. Berarti kan wis mari ya, berarti kan mulai ya. Wis mulai ya. Iku lho. Aja lali rek. Lho apa? Lho, taline. Jancuk to, Cak. Jare umume ngono kok mari kok ngene iki gak oleh mondhak-mandhek. Lah ngene gak malih. Gak mandek gak apa-apa tapi tinggal ono. Lah ditinggali apa? Lho tinggali gak krasa ta? Tinggali apa? Top. Maksudnya iki tinggal ono titik-titik digawe ngrambut Barco cek tambah mandi. Kok syarate ono. Apa? Tak utang dhuwit lurah. Nek tole banci ya. Mesti dhuwit kene men. Ayo, duit ilang. Nek sampean gak ninggali, warung lae tambah gede. Berarti kari metune to. Ya iya.
Malah gak metu-metu. Alah. Meneng. Mangane gladik. Enak tak gak sih, Cak? Ojo pun kabeh ngono lho, Pak, lan Oh, diitung. sik tak geleane. Mangke lho. Pres aku gak nggawa. Tak goleki kok gak ono. Pancene wong petuk pancene kok ketok gak. Wah. Aja akeh. Aja akeh gurung-gurung barang mesti kok aku nglair. Ngekeki Mbak Reco gak hitung-hitungan, nek hitung-hitungan purung kabul. Wis tau gelak wis to. Sampeyan kei piro iku? 100. 100 ganu kono cetetok gak cukup. Iki lho to. Iki lho. Nah. Ngene. Siji. Loro. Telu. Papat. Gangsal. 5. Ya. 5 ya, 500 tak gawe. Heeh. Kok cek gak ilang. Lek mulai to ya. Ta. Ayo wis. Ta. Ya ya, Ji. Boten. Yen kula kono cet. Tak kei kembang. Ro akon. 500. 500. Perjanjiane mau durung pira-pira? Pira-pira? 50%. Ya gak iso. Lah piro? Aku 70 kon 30. Gak iso 50%. Wes aku mau gak apa-apa. Tamu itu wis kon kok 70%, aku 30. Monggo sing pengen akan Aduh, mantanku. Tibae mantanku. Nduk. sepuntene niki mau mari disiram kembang. Dadi reca niki yonine tambah gedhe. Tapi iki mesti gede kok cale jejer aku. Gedhe nyerite sakmene gedhe kurang gedhe ya apa sampean? Iki reca sing paling istimewa. Iki reca. Reca tiban. Sing viral iki. Viral nang media-media iku wis iki. Kok koyo banci. Koyo banci. Koyoke banci. Padahal wengos. Iya. Temenan tak gak yakin aku. Lho. Justru nek reca mandi ku yang ngene iki, Mbak. Mboten ketara, tapi yonine gedhe. Ngoten lho. Sik, delok sik. Sampeyan priksa apane? Loh, Napa? wetenge. Napa wetenge? Blidut iki lho. Jenenge reca ngoten niku. Lah apa kon niku? Mau meneng ngono kok ojo mengo. Ngomongnya weteng. Iya. Sing dijemondok kuyu. Ketoke obat bakal mboten. Aku lah ado-ado teko klobo. Nggih, lho kon ndi? Klobo. Waduh. Ki langganan kok ya rek. Cek laris maneh, Iya. cek payu maneh. Iya. Cocok. Temen yo. Cocok sing Kok lek sampe ado-ado jujur. kok Ngomong tak. Menengo. meneng kok. Cocok sih sampe jujuk. Ya iki. Iki. Jalan keluare solusi sampean cek payu maneh. Gak ndawa ya kira-kira. Tuku betan. Ojo cacak 40. Sampean sewengi kepingin payu 200 keturutan. 200. Apa? Kakean 200, Cak. 300 ae. 300. Burung dadalane traktor iki kok. Wis pasti kabul. Iya. Iya. Terus iki apa iki ndongone, Cak? Gak Sampean sogo nang kene. Assalamualaikum salam ngono lho. Karo sampean apa ngomong. gak bloko iki. Ketoke gak bloko. Pancene reca. Menengo. Obat tak gibeng. Sampean iki nek kepengin payu. Sing sampean jaluk iku nggambarno, iku pusaka meneh sing gare sampean laris. Roh. Apane? Berarti Kepengin laris, luwe laris maneh sing ndang mangke ana bon cabe. Ya. Tambah api. wedi aku. Sing temen. Iki kok aku yo gak payu, Cak. Loh, justru nek sampean ketemplekan nggone Mbak Reca tambah laris gak karu-karuan. Iki engko ngene lho. Lah kok banci ngono ya. Lho, wong sing jaba, sing seneng sampean ndelok sampean tambah ketok wayu ngono lho.
Jembak kok merca iki. Lah aku dhewe aku yo jembak asline. Wah, ndak recok. Wes, sampean njaluk. Ilang separo braiku. Sampean nek njaluk nang bar aja ngentut. Sampean ngentut ya, Mang. Seca, akate ndonga, recok kok iso ngentut. Recok kok iso ngentut. Nggih sepurane niku. Lho. Sampean terusno. Kok wurung gak payu lho sampean kok. Medak lho sampean kok lho. Mung kadung nduk kene, atik wurung medak sampean kok. Meneng kok. Heeh. Meneng kok. Cak, aku dintuti terus kok totok kata biru. Gak apa-apa, gak ngarep tembus. Iki kono bokong-bokongane bapak cek mulek nang gone dhewe. Gak apa-apa njaluk. Ya napa ya napa? Hah? Iya ngono tapi kok dirabi dhewe. Wong liya gak krungu brobong sampean sing njaluk sampean krungu dhewe. Ngono lho, berarti kabul wisan. Wes ya. Ya. Foto Cak, kenang-kenangan Mas ya tak aku dintuti terus. Oh. Njaluk selfie. Ayo kono. Selfie. Balas dendam ah. Wes, Coba aku. api. Wes api. Wes ya. Heeh, fotone pon. Menurut saya gantian aja iki. Meneh tak blawune meneh. Wes ah. Nggih. Lho niku wajanine. Tinggalane. Nggih minim 2 juta tapi pinten ngoten lho, digawe rambut recok. Tapi saya ikhlas ya Cak ya. Nggih, mboten napa-napa, sak ikhlase, mboten napa-napa, sing penting sing akeh. Nggih. Kula dongaaken kabul kajate nggih Ning. Mugi-mugi laris. Iya Cak, wis tak balik ya. Nggih, gak trimo bengi esuk awan sore Pak. Iya. Aku iku ora ngopo golekno kon dhuwit, Gak abot-abote kon ngingoni kon. Gak ngreken aku ngene-ngene, gak gelem aku dadi juru kunci. Berhubung kon aku boleh dadi nyambut gawe kaya ngene iki. Lho aku. Kok sing congok? Congok ya apa sih? Iki amplopanku bukan 4.000 iki lho. 4.000 iki lho. Pak tambah ono, Pak. Piro ta? 4.000. Waduh. Gak apa wis, ngene ae. Iki digawe penglaris. Juru kunci congok kon iku yo. Aku ya gak arep digawe amplop. Sajane mahar 500.000. Jelasno nang TikTok. Marketinge lak wanto sih. Ya wanto gak sing jelasno. Kok kene iki ya jenenge gak apa-apa. Saiki 4.000 engko ono maneh. Sapa ngerti engko ono maneh nang kene kok digawe 4 juta ngono. Menengo. Oh, gak pokro. Lah iso menengo. Soal wesi. Monggo Bapak Ibu sing kepingin kabul kajate tem iki wonten reca. Gak pokro kok. Lah menyambut gawe cok wedi kon. Sementing meneng ono CEO, ono CEO menyamar. CEO berarti Wong sugih sing menyamar. Iki. Sampeyan nek njaluk napa-napa teng mriki bener nggone, Pak. Enggak ngerti aku gak ngomong dari sapa mang aku gak ero. Tapi aku rene. Iki wong Perancis be omongane kok bulet. Ora arek manjane teko ya gak teko, aku dibujuki terus ya. Sampeyan teng mriki wonten gaene napa, Pak? Lho, sampeyan wonten gaweane napa teng mriki? Kandhane gak teko arek kok omong dene. Wah, gendeng iki. Wah. Ya omong gak percaya. Cari CEO. Woi. Nabi ya. Nabi. Ambil,
Londo apa kon? Kon londo apa? Londo apa kon? Paru ireng apa paru abang? Paru ireng. Kon dikon sapa? Dikon sapa ngene iki? Dikon sapa? Wanto. Dikon Wanto. Wanto. Oh, Wanto berarti sing kudu mbok tembak. Sumbarono Wanto. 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 Kono ndi Wanto? Ojo macem-macem. Kono macam-macam Mbak. Aku londo kongguan. Aku londo pekuan. Wanto iki lho. Kon tak tembak kon. Tembak. Tembak. Iku tembak goblok. Ojo aku mamamu. Iku lho. Iku sayangan. Sing kono pacaran. Lerek lah kok malah gendeng kabeh. Berarti iki caca. Caca. Tut kon tak tembak kon. Ayo ngono kok. Lho iko lho mami kok. Tonton iki kejar. Kejar. Sing ditembak sapa? Lho, bajingane dudu aku sumpah. Ayo sumpah dhisik. Sumpah. Si gendeng kok akeh ya. Bajingane iki kon tak tembak tut. Tembak tut. Unine ya apa nembake? Tut. Ah. Tut. Iki tembak. Ah, itu tembak. Wanto tembak. Iya, awakmu tembak. Awakmu. Iya. Bongko wis. Wis gara-gara rasa iki. Gara-gara rasa gawe kegiatan sing kaya ngene iki. Nek mate aja tangi lho, Mir. Oso, Nggih. wis aja diterusno so perbuatan ngene iki. Wong kula niku ndolekno dhuwit kanca lho, Ya Pak. tapi ini wis gak halal blas. Lah terus yo napa nih? Penipuan niku jenenge. Nek sing mbok tipu gak terima, kon dilaporno polisi. Mboten, Pak. Dihukum. Mboten. Ayo sadar ta enggak? Nggih. Nek Nggih, kula sadar, ya wis lerenono. Nggih. Amir bapak cek nok kene, Nggih. ayo ditinggal notok lodruk Budi Wijaya. Ngono ae.